Cetak ora? Ketok. Wis to. Wis to. Ngono wae lho. Lalah, Ora muni tetot apa totet. arasa muni ngono. Butuh kamera kondur jedat lah. Assalamualaikum warahmatullahi Lalah mengko nyemprot wong to. wabarakatuh. Bos, jadi iki ceritane. Jadi ceritane Jadi ini apa-apa iso dadi. jadi arep salat kok. Jajan. Jadi ngono ya toh. Heeh. Iki berhubung YouTube-ku bilang itu cair, yo rasa iki tak bagi raketan saiti ben nggih tuku permen ngono lho, Kak. Lanjut tuku Ngono yo. Ki munine permen tapi ngene mbung tuku anggur apa bir ora roh ngomong ki. Ya ora iso to. Ngalor kene. Rene. Sangger Kene to dioni manis, rokok kuwi aja diguat dimut ki gak apa-apa ora poso. kowe iki. Jangan. Wah, mbok tenan. Ki nyap resik. Kadukonmu teka keletit. Jelas. Kan sik. Aduh, kasur ora remuk, kasur ki no. Ya lho, kasur ki remek. Kalau mumpung sing penuak lho. Penak. Kene lho, Kak. Terus penak ini. Kene lho, mumpung lho. Cakakan pola cak ini. Kita kampung lah. Bebas, jadi iki berhubung itu cair bisa cara. Ya tak sukati lah jadi saiki ben beli permen apa tuku Superbos. Jaman biyen kan Superbos sing ada nekran kuwi terus Itu kemari Mas. grip-grip. Ah tukang das kelas hasilnya jenangga ya. Gak ngawaki. Jaman kan nek to yo ngono to. Aku nek ganti kono Begitu weapon. telepon. Kok nyapa wae ganti telepon nyarmu ngono. Lah wis tidak semongin medal. Rasane. Ya sing ngedos. Ngedas ya. Ben gitu ku. Terus Omben-omben. Omben-omben. pengen dibilang Aku ape resake tangkap bos. Arep buah ya. Di TV. senengin. Ini wah dijago gitu. Ini untuk di kamu Mas. Makasih ya. Oke, Bos. Makasih ya. Oke. Saputra. Makasih Mas. Dah. Terus? Tapi Bos. Untuk Semangat ngontene ki ben saya kewandel nek weh-weh ki. Sampai menawa nek iso saiki tipis. Saiki tipis sampeyan iso mundak kandel. Kandel kan. Gosak ngono ning kayak Ya sampeyan kan kok cara rada kandel kan awake dhewe kan gak ngerti padha karo godhong wit kuwi nek cilik godhong kan saiki. Kayak wis sono Saiki kaya godhong kan jenenge kan gak ngerti to. ngono. Itu wae muga-muga iso tambah cara segini. Iso lebih berkembang. Amin. Oleh coba tanpa awake dhewe lokam pelaku golek ide sing kreatif. Awake dhewe ketinggalan zaman kan. Ngono to. Ketinggalan zaman. Awake dhewe duwe ide-ide apa ya? Bisa ana wong iseng, contoh wong buri, Lelah. sok Gampangane. Berarti. Enggak kan rencana aku main tidur tapi bendera udan, Bos. Dan terus Ya, gini. rencana ki kan arep ning Magetan. Mbok dijak opo? Kayak warung aku. Ah ya kuwi. Lha. Ben dulu kapan? Dulu yo dikondisikan. Cepatnya wis. Wis siap ora to? Alhamdulillah siap. Kalau rahasia parnendi lo jagung wis entek lo. Sop apa sing ati dos. Ya. Soale iki pinter ketane kok pulut ki. Kuwi garan layu tubruk kok. Tangan momet. Tenang. Jangkae ombo barang wong sakmono dawane.
Besok kapan? Kamu info, nek misal ready ya, engko tak info. Tapi siap ya? Siap. Ketua sedih. Oi! Ya, saya. Gak kuat ke. Kan, Bos. Iklan, Yogi. Celon-celon kon gantange wedhus. Gak mau wedhus. Gak kuat Lah ngomong. motor ning sama apa nih? Banjir kali aku butuh banjir. Oh, Nyabrang sakmene lah aku. Motorku loh. Ora piye nyabrang ya. Angga to. Wes surut. Lah terus aku wis turu angkler lho kan ngomong. Jembatan kan siap ora kita saiki oh. Man repo yung yo. Wingi aku nekat munggah wingi ana gara-gara otet kuwi lara untu. Kalau sekolah gak nangis. Yus gak nyabrang. Gak nyabrang. Lara untu. Kowe ra njowo. Kalau untu nangis. Lha ki mulane tak celukno dokter ke apa? Ke dokter ke. Bukan itu mah. Orang tuh kayak wis sekolah mungkin nangis aku kadang terbanjir aku sampe nekat. Nekat. Metu ngene mbahwa kono. Siar rakyat apa-apa. Lah kok gak untuk sono. Gayaku kayak ngejak ngonten. Kono lho, lah. Itu karo. Dan Mlaku rene ya. Lanjut. Ya tak kira dia ra banjir. Gayaku kayak ngejak ngonten. Ayo karo ngonten. Lah kok teko tengah-tengah malah nangis aku. Wedi aku. Karena sama ini lho yo. Iya to, bayo. Berarti aku niku surut. Kecapa weh, kowe ora nabrak sawo. golek kae sing jero. Karo Mas Ora lho ora oleh nyabrang, lah ngene wong elek kuwi wingke lho nangis mergo. Nek misal tidak nangis sama dhewe ya aku ya ora nabrak. Oleh nyowok bos. Wah. Iya toh. Ya, Anak. cinta pertama anak perempuan nih Pak Ane. Aku mau guyu iki. Wis belajar iki. Wis toh. Wis sampeyan nek rabi duwe anak, kowe misal ning alat gedekan sing kadang kepepet kowe ditelepon. Orang dua apa? Oh goblok. Ditelepon ora gue apa. Kowe kasih nama nepon, aku nek ana kanggo apa? Misal kowe ning alat gedekan ditelepon ora. Ora sih. Anake panas. Anake panas kowe mulai. Kowe nek gak mulai to nyendasku. Lho, tenan wi. Kowe wedi pito wedi. Mulai. Iku percaya ora. Awake dhewe mbuh wani mbuh ora, kuwi tetep awake dhewe malah wani. Kendel wong kuwi nek wis ning kono. Iku malah kendel. Ngomong. Tamu. Aku wis tau ngomongnya anak kok. Terus bos iki iki tane yo itu alhamdulillah gajian pokoke yo enak rezeki tak. Oke ya iki di kira-kira tuku Permen Yupi. Telepon ya. Terima kasih ya. Iya bos. Jadi iki berhubung wis sore wayahe Tat. Oke bos. Iya. Media sing ora video lho apa to? Lha aku to kae dhewe to. Kene kae, engko terus ora ono kae. Lah ki kowe. Ya wis teko jopo terus nek kowe kok. Eh, Ono telepon ora? lah ki kon coba ki yo anu kon jero ki kowe. Heeh, sampe teko jopo iki kowe. Lah iya. Terus lagi bosilane aku. Lah kepencet ya apa? Kembali. Ya toh. Ya toh. Ya toh. Ya toh. Jane ram aku. Ya. Dibalik enggak kan mendingin ya? Aduh, kepencet. Oh, ora aku pencet. Dadi kembali Ngono. Wes piye ka? Mau ya? Enggak Ndang. mau. Kerampungane piye? Kami dikele ya, pokoke biok sak suwe-suwene. Kesat. Kayak satu video. Eh, 30 menit. 30 menit. Nah, iki malah luwih nemen. Ya Allah. Lali bos. Jadi kan rencana cacake tajak ning Bobol soalnya aku oleh kabar bos. Oleh kabar nek omahe dulu ning Bobol kena bencana. Bledek. Bledek. Sambar bledek. Hujan awan kan jam piro kuwi? Setengah rolas. Setengah rolas. Wih, bledek kita powantet. Dadador. Lah. Dar. Karo. Ora. Iya. Gedhe kita ngene. Bledek lho ndi. Lah trawe turu ora. Turu ra jo. Kirimi fotone. Aku nanti. Lah. Ngalor ki. Lupa aku ki ngalor ki. Lah wong kuwi sing disamber bledek kan ning loran kok sok.
Sejujurnya gak kantil. Lah iya. Kowe nek karo beteng lah sanggak, kowe duduk iki nyambur wong langsung kuntung jeplak. Lah, rambut wis ra eneng. Ngono. Ana kan batok ambil kalau kowe nek kuwi. Klotok terus diomongi kok. Gatin sing disaut omahe bagus sing gatin sing kesaut ya. Witek nek omahe dhewe lho. Tenan. Tenan. Ya. Wong iki nek karo beteng Sing disamberi ngene lek bejo. Lah sing kaget gatin ngantek ogel ngombeni lho ngantean. kayu kan. Heeh. Kayu iki. Bejo ngarepe lek anu lek no. Kayu sing sambil bedeng Mas Wari. Heeh. Mas Wari bener adul kesetrum. Kesetrum. Jajak terus kedidi kabeh kuwi apa? Kantil lho. Rek adoh lho wi. Adoh soalnya bedeng iku ngandung setrum. Pake ngaret mangan wiwine digocaki langsung jedar nang wiwine ceblok. Tak ono memoro tuwa. Pake wi memenge gak wedi bledek. Mbasa disamber wine lho wedi saiki gak anu, wedi. Nyamber gedang. Ngene mangap ngene. Kantil. Bete ya ri. Ceblok. Kaneng wae mangap. Meneng yo tang ngene. Mau toh. Ngono iki. Memenge pake lho lah mbok gluthuk jedar-jedar ngeloni radio lho turu. Saiki gak wani. Gak wani. Gak wani tenan pake. Tenan gede iki wong akeh traumane jumate ke. Lah yo karo Pak Ewi to. Kuwi lho darah kena 80 langsung lho. Pas kuwi bareng. Bareng Pak Ewi mulai kok kene digawani godhokan wiyunge ngarit ning waduk. Soa berbledek biar wine ceblok. Gedange ngarepe ngono kuwi lho. Disamber. Wine ceblok. Darah iki gak 80. Mulai langsung loro. Kadung mangap ngene wis gak Ceblok. Saking Tapi cek mangap. Getaran. No. Tapi jadi dengan nek aneh kalau gak gendeng. Iki no remo. Pipi antara Kelo anu kono ngono kelo jirine iki. kan aku kan jek Jek jiri ngene yo mbu. Jek didelok. Dulure nge padha rono mbuke wis rono. Kenapa? Lah arep rono lebih atit. Gantian Ini ono lho. Dalane es krim lho. Dalane es krim bentine. Akan hiup dah. Ono ta? Ini Beyer. Beyer. Tapi aku tak gedang kok pega toh. Pegane, pegaran di lampu ting anggak no. Pegang motor. Perawannya kali. Delokan ning videone Pak Di ya. Si Wah. kuwi ben aku. Iya lah tawannya kok. Siji Lalbanane. Ngobol. Lah kepiye kengko ora tok unggon kengko aku ngono. Ngonamu lah kok. Bardun no. Heeh. Bardun iki oli kan sing nelpon kan ijik ngiso lah. Akhirnya nelponnya panas. Jirene komenane kon dun mesin. Lah wong wis bar dun kon madun terus. Tante. Karo karali. Sarantan yo. Sopo Iya. Yo pegang gak reme. Nyowang Kita bensin nang kene, gak nang kene klino ngono lho. Ali nangis to. Berontak nang luar selatan gua tuh. Karo relane kae, Pra. Kulon sareng kedua. kedua. Kaitan ya. Rel kedua kok. Ya cuma wilangan tak delok kuwi. Waduh, Waduh. Sejune aku mandek kuwi. Gimana mandek Mesin, nang tapi mau aku 12. Mandeknya ning ngene jedok kono to. Ngono kuwi lho. abale lina nggo bensin nang. Duwe orang gowo, duwe entek. Langsung pakai dalam tapi kok sandal ora. Langsung plak Ngono kuwi lho. Ceritane wi ya. ke waduk. Kan baru toh. Aku gak budal. Toh. Diparani sret. Jak budal. Aku wis ngomong gak lisanmu. Kan duwe 50 to arahku mancing waduk santai, nggo kopi, nggo rokok, nggo roti. Ya. Kuwi duwe parani sret. Wes tane dene tak cukup. Kena pokoke enak iki los. Tapi nggo itu sakat apa satu sih? 50 aku. Lah terus ganti ban tak kerap flow. Ganti ban iki tak sejak. Lah, Lebine, lek 70 kuwi aku lebine. Lah jere 50 kok besane malih 70 emang Kalau pulau itu akan nambah ali 20, aku 50 jadi 70. 70 wong loro. 75 toh. ali tak mau. gablek duwe terus kemelintit teko kono. Malah bukan rokok sampurna anu kayak lu. Ceritane berarti
nekat, bondo nekat kok ning karo teko iki es apa ya tuku. Lah ngono lho. Duwe rene sing duwe. Banyu wadah jan diombe. Ditukane caca kok ndajelo gak apa-apa ngono kae apa. Maksudnya sing bos kono. iki timbang tinggo ngobrol karo-karuan komrak maneh ya to. Bumi iki tonton tak kira kene pokoke ikuti terus video-video berikutnya. Jadi tetap salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.